Wilujeng siang Dek Tika. Segeng siang Mas Muda. Apa Jan? Piye Jan piye? Iki pokoke beda karo biasane no. Bedane kon apa Mas? Awake dhewe nyambut gawe sejauh mata memandang suguhan alam-alam yang sangat sejuk sekali. Biasanya ada yang ingin ini yang kutok kono nyawang ini mau yang lukisan ya Mas. Apa yang ingin ini cedak kali barongan ini juga ini kena. Luar biasa. Ulu salam ngatur montong so penjeningan para tamu monggo. Injeng ngaturakan Wilujeng Siang ngatur para tamu sedaya Bapak Ibu Wilujeng Siang nggih. Nggih. Yes, ingkang nembe dahar monggo pun kalajengaken kemawon Pak mboten sampun mangsuli mboten napa. Ingkang dereng pikantuk sabar nggih. Mengki ampun ngentosi kula laju kemawon nggih. Monggo. Oh, kepedenan. Arep dahar kok dadak ngenteni. Ha iya. Jeneng anak ya. Sabar nggih Bu nggih. Nggih, nggih, nggih. Aduh, menika pepak sangat nggih Mas ingkang rawuh. Oh iya. Full. Sanane kursi malah keporo kurang ya. Jan luar biasa. Mboten kata lumpen menikon, dari donga kagem teman kekali, Kang Mas Sinten kalian Mbak Yu Sinten. Menikon Mas Sutresno kalian Mbak Fatimah. Injih namung saged dari donga ingkang sederhana kemawon Mas, mugiyo saged mujutaken keluarga ingkang samawa ngaten kemawon. Apa kuwi samawa no? Syakinah, mawadah, warahmah. Wah saya ibaratnya di lebok ke TPA karo Doni genah harus. Sopaseh. Alhamdulillah ikrok loro Mas aku. Nggih. Ikrok loro kok kemayu muru Mas aku. Kudu niku Al-Qur'an apa piye kok ikrok loro kemayu. Asang manglipur Mas Muda. Larasipun slendro. Kadhawaken mangke langgam tresna suci. Apik banget. Kapurwakan bawa dan anu asmarandana wae. Heeh. Sip. Asmarandana slendro. Coba. Aku tak ngrungokke. Biasa Mas iki. Dinten Mas. Nggih. Aduh iki jan sregep banget lho karang tarunane. Lah iya genah. Jan nom-nom kabeh. Ngantene ning dhuwur ya nek ya. Berarti ning stinggil tenane ngene iki no. Iya Mas. Wah. Rene ya Mas ya. Iya. Kan ngono. Ning stinggil. Sowan. Gegarane wong akrami ora bondo ora rupa arepa bandane akeh rupane bagus nek ora klebu ati ra seneng yo gah iya lho iki dipaedono ya Allah Pakde jenengan nyepeleke banget dikira aku mau nglamis muni ngene iki Mas nane ngono kuwi mangsane mau enek sing maedo ya bondo ya rupa jare heeh lho saiki yo kuwi ya bondo ya rupa ibarate nggih leres nggih Pak nggih nah kuwi ya rupa ya ati ya kuwi nek mung ati nomor sekian penting wah rupane wayu wah wah sawai akeh wah sip iki iki nyanyi kok diprotes diusung ta iki menika jumbo Mas Muda jumbo kalian ingkang ngendang ngendang lho mbok penyanyi ayu ranggumun sing baku lomo ngomongnya wah cocok iku lah iya apa dek among ati pawi tane nek mung ati iki bare nomor 6 no nek ati nomor 6 nek ati aku kok ngono to Mas iya ketakon nomor 6 iki ati dan nek aku mbok takoni antane wong bagus karo apa jenenge duit wong elek karo duit kowe pilih endi aku pilih wong duit to ya iya ta masa pilih duit ya pilih sing elek ta ya nggih lha pilih pilih elek ning berduit ten. Kowe ngono kowe. Aku ya ngono sih. Kenapa ketok elek banget ngono. Padha. Ya. Lepat pisan kena. Pisan. Yen gampang luwe. Gampang yen angel
tan kena tinumbas arata. Oh, berarti tresno ora kena tinumbas arta, ora kena dituku duit. Lah kuwi ning ibarate kan ya iki kaya ngantenan kuwi ya termasuk dituku duit. Nek sing bangsa sing kena dituku duit kuwi ning RRI ngono kae. Beda, Mas. Oh. Nangkrong ngono kae. Apa kuwi? Hah? Loh, jare apa tinumbas arta nek ngono kuwi. Oh, sing dodolan ngono kae. Iya. Monggo. Wong manis saja to mlaku. Matur lumantar kanca-kanca Sang Haji, monggo. Yeah.
tantangan. Lah ngopo? Ora tanggap selir. Loh, iki berarti tamune ya penuh tantangan kok. No. Lah piye? Para tamu ingkang wonten ngajengan ya aman-aman terkendali, oke, santai. Ngarepan kene iki ya santai. Ning siji nok enek sing panggon sing kira-kira mari deg-deg sir. Ngendi? Bu, aman nggih Bu nggih. Sementara aman nggih. Amin. Nah, nah. Nang apa to? Hati-hati, ampun ubah Ibu nggih. Nggih. Nah. Mula iki mau iki aku kan gawe lho. Walah. Aman niki pun niki pringe-pringe petung. Wah niki pun dobel sekawan aman. Wala saya lenggan dhuwur ki ya lemu-lemu. Lah iya, lemu. Mula kok semelang ngene lho, Mas. Aku mau dolanan iki lho. Alah, Bude. Iya, iya. Nggih. Putri sah sama. Subur makmur nggih, Bude. Sementing sehat. Amin. Lemu ra masalah. Dhisik aku yakin Bude-bude iki mesti ya ceking langsing ya, Dik. Dirusak wong lanang ya sungguh Mas. Lho, tenang lho. Kita bicara fakta. Maksudnya dirusak wong lanang piye? Aku termasuk ya wong lanang lho. Wong wedok iki jaman gadis, jaman perawan Mas ceking pake anewe nawon kemit. Ning nek jenenge kambon wong lanang ya. Berarti nek bangkemu ora nawon kemit berarti nawon kebo. Kebo. Lah soko lemune kok ya. Wis ora apa-apa takdir. Pun mantri-mantrima nggih, piyayi aku nggih. Sing kulino ngrusak wong wedok nggih. Masak kowe iki. Ben. Yo. Wangi sepi dadi saksi. Sembah nuwun Mbak Tika tresna suci sampun kepareng atur mantar kanca-kanca sangat.